Saya mau kita ada di dermaga impian, Mbak. Lu pernah bagi nang konten sopo yo? Mbah. Ayak sama nang domblong nang kamera mau. Mikirin ya. Iya, aku wis terharu kayaknya sing jago grup telu kok. Aku tuh. Mbak, Lu pernah merone konten aku tenane pernah gatekne harta konsultan. nang YouTube apa nang Facebook? Yo pernah neng kuwi Facebook yo pernah perlu. Apa salah wong sampean malah? Ora lah mirip kayaknya. Sampe lagi barang ora. Dhisik iya. Lah iya bener lah, tapi kan aku ra jenenge aku pernah ndelok konten-kontene pengewe semangat. Kalau iki kerjane payah loh sampean. Heeh. Aku ro konten-konten itu. Iya masak biyen kenalin Queen Sainem Ratu Ijib. Iya. Ara ketoro aku kayak miteni wajah ini kan Sundan. Aku lewat kenalan karo Mbak Inu nek kenalan. Nyapa? Aku ki kalian jenenge ya walaupun kerjane lho perkoso, omahe kok ala ya Mbak oh. Desa. Heeh, aku dadi kalian aku ning panti ngene. Heeh, omahe yo apa desa sing jaman biyen. Arang wong tek tuwek kan, wong apa bosku kan di restoran sing khas Cina wong dhisik iki lho. Masak, tapi saya wis diambil alih ponakane saiki. Wis enggak sing aku mau masak wis capek, Mbak. Iya ro aku Facebook konten-konten. Saya sudah capek, sudah mau pensiun, jadi saya tidak mau jadi koki Chinese food lagi. Saya kesel loh, aku wis tau bineng panti Mas ya kesel. Saya capek. Nggih masakne wong sak Hongkong kok. Sapi 300 kilo lho, Mbak. Sapi, babi 300 kilo. Tapi masake lek babi, skill babine 150. Soalnya nek apa? Tulangi. Lek sapi kan ndak. Kayak cah Indonesia ruwono kayak mlaku ruwono. Kono-kono. Olahraga. Ora, cah liburan. Sing tak telu mukae. Cah papat. Mau ketoke ya kok kene foto-foto jek kok kono tak sawang. Aku iki nek cah libur dhewe ngono mesti tak ajak gabung melas ngono kan. Tapi lah aku pengen menyendiri ngono kae mau gabung. Mas yo anu enek rene lho Mbak timbang dhewe enggak, aku pengen dhewe Mbak. Mengenang masa lalu Mbak aku nang kene iki. Pacarku dhisik kan di kapal gede, kapal ikan tapi sing gede. Tapi sudah kurang petang sasi jalan. Sedih loh. Ojo tangisin kok dia enggak jadi masuk surga. Katanya gitu. Jarene kancaku ngono kuwi lek wong wis mati ditangisi enggak situ masuk surga. Kancaku mburi iki lho sing Jong yang yu Aku nangis. Aja nangis sak ditemplungne segara wae kok tak leblebne nang kono sisa nek nangis. Apa nangis bareng saringe ae digawe konten. Kowe nyapa beb nangis, aku nangis si pacarku. Lah kowe nangis nyapa? Mikir 110 juta. Selagi ada cek nang kene iki dhuwit gampang dicari. Lek nang Indonesia aku sing ngenes golek dhuwit. Bukan Mbak, enggak apa-apa dimakan saja Mbak. Ngindik rono. Goleki pacare manuk ende pasangan mosok aku ora. Iya enggak. Lumayan. Kamu bulan kilo toh? Ah, wis tuwek, Mbak. Wis puber kedua. Wis puber kedua kaya ngene iki. Pengine kentu wae jangkrik tenan. Aku sok ngono pos ngono jek pengen kentu ra yo. Lah aku iso lho. Sewengi ngetokne ping 8 iso lho. Iki lift ora. Enggak. Kalau yo isin aku ora omane kan. Enggak apa-apa. Aku los, Mbak. Seneng aku enterah ya kentu, Mbak. Ya di lift ora kuwi. Ora iki mek konten biasa, rekaman biasa. Enggak live aja engko enggak. Cek menahan napas dulu. Kok kabut ya dino iki? Lembab. Filipina typhoon ki lho. Nganu nyapa ya? Hongkong ki lembab tapi nek kok garing.
gak enek sing nelesi Jojo, telesono Jojo. Delokne kan delokne terus. Ndang penrengno. Kopiokno. Ya Allah, aku sampai ngene. Aku pengen mengkokok nang arep pujo ngono. Gak kentuk ra. Ya wis sing ngajari sapa. Rasa wonge wani matul usrek. Ora penak matune loro. Lah makane kak kae lho, Bapak. Nang kono lho, Mbak. Aku cuma ini aja loh. Kayak kamismu kesempet. Cincingnya sih. Aku wedi lek sampean. Wis. Nang kono lho Bapak penak. Nah. Aku yang nglekar nang kono kuwi kok. Wis ya guys.